Sego goreng Jawa, sego goreng Jawa. Kayak ini ki menampakannya. Sego goreng Jawa. Tanpa saus dulur-dulur ya. Masaknya gawe areng. Ini panasnya panas tenanan atau tanek panasnya. Masih masak ya. Dulu masak Mas Dandi. Bila berhubung kimang sing tuku njaluk ditambahi topeng telur mata sapi, saiki yo lagi digorengno karo Mas Dandi. Goreng dhisik terus saurunge tak kekno konsumen yo seperti biasa tak video sik. Biasa promosi menawa enak sing pengen dan ngrasakno sego goreng wis langsung ae monggo merapat nang Pasar Wage Baru Nganjuk teman-teman.